Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ummi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahya Kuntadi. Ketok le romantis tenan. Ketok lamun to menjadi satu bersinergi. Ayo. Lah ning panggung ngene iki ngundang kowe Abi. Pas neng panggung tanggapan rame ngono ya Abi. Lah pas neng omah terus sepi job ngono ya babi ngono. Babi. Dadi tambahi ngepet urana ya. Nyuwun sewu Pak Dalang. Dalem Bu Kesi. Nggih mboten kados ngaten. Pripun? Saestu kula niku lahir batin ngajeni kalih panjenengan lho. Saiki sampean karo aku nek malih basa apik men. Aku seneng no lho, pancen aturane menurut agama dan juga orang Jawa. Nggih. Wong wedok karo bojo lanang iki pancen apike siji bekti, loro basa. Inggih leres. Lha sampe lek basa aja pas ning wayangan tok ngene iki. Karo pas enek tamu, lek tamu ninggali panjer no basa karo sing lanang. Ngunjuk napa Mas, dahar menapa Mas. Ning kok capo bareng tamune wis mulih langsung panjere gorene kek. Itu nggak boleh seperti itu. Ya ora to Pakmu. Ora ya Bu. Ya ora. Aku tenanan iki karo sampean menghormati. Aku medhun apa ning dhuwur? Dono apa ning dhuwur? Ning dhuwur wae ora apa-apa. Nyataku penake ning dhuwur kok karo sampean. Masyaallah, astagfirullahaladzim. Maksudku iku mantu kaji kaya ngono. nggih, intinipun tetap bagaimanapun juga posisi seorang istri itu harus selalu melayani suami. Betul. Dalam kondisi apapun, misalnya bojone kuwi lagi kesel, lagi sayah, lagi ngelak, lagi napa nggih istilahnya? Nyuwun daharan kula nggih siap-siap. Dadi ora sak kecap rong kecap langsung begitu panjenengan ngersakaken lak ngoten to. Pamane aku kepengin mangan sego pecel, piye? Nggih langsung kula pendhetke. Monggo daharanipun pecel. Ah iya, lah aku terus bar mangan sego pecel pengen banyu putih. Nggih langsung kula pendhetaken menika unjukanipun sak gelas sithik wae rasa akeh-akeh. Men ngerokok enak aku njaluk teh. Ya langsung tak gekne teh. Men entuk gizi pamane aku njaluk susu. Ya langsung tak lerke. Tegese susune panas diler ning lepek ya. Oh iya. Ben. Masuk. Ayo. Nggih, nyun sewu Pak Dalang. Dalem nggih. Saderengipun nembang kula badhe matur. Nggih. Ingkang sepisan matur nuwun sanget dumateng keluarga besar DPRD Kota Kediri khususipun Bapak Haji Gus Sunoto. Haji Gus Sunoto ingkang piyayinipun gagah gedhe dhuwur ireng kados Raden napa kados Prabu Kresna ingkang brengosipun nyelirit ning dhuwur nuwun sewu nggih Pak. Iya. Menika lan sedaya naminipun Gus Sunoto utawi Bapak Sugiono menika. Bapak Sugiono. Udu ngawur manut ae kowe iki ora. Iya kuwi Panjenengane iki tresna karo budaya, tiada hari tanpa wayang lan mau kepareng-paring dawuh saya adalah salah satu penggemar Ibu Sukesi Rahayu. Oh nggih. Demi Allah picek to, tenan. Pak, napa nggih Pak, panjenengan penggemar kula Pak. Lek panjenengan penggemar kula nyata penggemar kula monggo jenengan mriki. Tindak teng panggung duet nembang kalih kula. Tenang kula mboten nakal Pak, saestu. Mas Cahya menika pun sampun kutuk. Ha iya. Dadi lek teng panggung ngeten iki kula bebas. Monggo Pak. Kediri ya wisan. Ayo kutuk.
panjenenganipun nadyanto nembe gerah watuk nggih to. Ning merga tresnane karo budaya lan uga tanggung jawab yang sangat luar biasa, parandene kepareng rawuh. Lho, kuwi lok kepareng nenggani nggih. Alhamdulillah. Dadi upami kersa ya wis matur nuwun, ewadene panjenengan kok ngersakake jenak pinarak wae, kula nggih mboten wani meksa wong nyatanipun gerah. Bukesi ingkang wenang Murbawasesa sampeyan sing langsung ngadu arep. Ayo. Nggih. Nggih kula badhe matur nuwune dereng rampung. Matur nuwun pertama dumateng keluarga besar DPRD Kota Kediri lan sedaya panitia penyelenggara pagelaran wayang kulit. Awet dalu niki kula sak kanca-kanca lan bojo kula sampun dipun percaya menghibur masyarakat Kota Kediri mriki. Nggih. Bapak-bapak DPR awet saking kesainan panjenengan nanggap wayang menika dados barokah kangge kula lan kanca-kanca pikantuk rejeki. Pramila kula nderek ndedonga mugi-mugi keluarga besar DPRD Kota Kediri tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun lan kuat anggenipun ngemban masyarakat ing Kota Kediri. Amin. Ngoten. Lan sampun kesupen Pak, tahun ngajeng menawi tambah rezekinipun nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Ya muga-muga didongakake wae Bu Kesi, Nggih. Bapak Haji Gus Sunata kususe lan sedaya para anggota dewan ingkang lenggawan ing kene tetep dipercaya mengemban amanah rakyat Kota Kediri, ngono. Nggih, Pak Dalang. Dalam rangka penyelenggaraan hubungan masyarakat, fasilitasi komunikasi lembaga legislatif dengan masyarakat, mula ki mujudake silaturahim untuk menjaga keakraban dan saling sinergi antara anggota dewan dan juga masyarakat Kota Kediri, Bu Kesi. Nggih Pak Dalang, luar biasa dalu niki ndelalah wau dipun paringi udan sekedap riwis-riwis ning sakniki sampun terang lan dadosaken ademing suasana. Nah, ketitik niki wau ingkang sami mirsani ugi kathah bapak-bapak wonten mriku. Nadyan dadak lho ki Bu Kesi ya. Nggih. Ning pamane sore mau udan ki awake dhewe mulane lek bar salat ngisak lek ndonga sing kompak. Janjane manut apa kuwi perkira aku bengi iki jane ora udan Bu Kesi. Sebabe apa kok udan lek ndonga karo sampean lek ora kompak. Aku nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah, mugi-mugi dipun paringi terang ning sampean le njaluk mugi-mugi diudani. Lah kuwi lho. Lah kene ya ngerti lho. Kene sampean bersih kuwi mau ora. Pak. Dalem. Kene ya ngerti lho. Ngerti no aku. Pancen wong wedok iki ya pancene sampean iki kudu peka terhadap karakter wanita. Peka, pancen aku peka ora peka aku. Wong wedok iki ora mung gur kon masak tok. Ning sok kala mangsa dimuliakan, dijak dolan-dolan ning mall, disenengke. Terus umpama lek wis mantan lawas ngene iki ya aja sombong-sombong. Piye to aku kurang saya tahu kurang piye to. Aku karo kowe ya romantis lho Bu Kesi. Lek prei tanggapan ngono ya sampean tak jak ning mall. Nggih. Lebu ning mall mesti tak gandeng tanganmu. Gandeng. Mergo lek ora tak gandeng sampean njukui apa-apa kowe engko. Ya Allah. Ayo. Aku wis memuliakan sampean. Malah lek ning omah lek ngundang ora Bu Kesi, ora Nduk, ora Dik, ora piye-piye lek ngundang mesti. Aku ngundang sampean mesti ya Humairah. Lho, ngono. Napa niku? Ya Humairah cara Arab ki tegese putih kemerah-merahan. Ya Allah. Padake karo kulitmu kuwi lho. Ya Humairah. Gak aku. Apa-apa lek terus bojo ireng lek ngundang terus ya Hajar Aswad ya ora. Tetep ya Humairah. Ya Allah ya. Dikepruk parut engko. Ayo. Lek kuwi fitnah lek kuwi. Piye? Aku asline kan ora putih. Aku kan asline kan ireng. Aku ora putih. Wong aku iki bocah Tulungagung, Pantai Brumbun popoh kono kok. Sing ngomong ireng iki sapa? Sampean bareng wis perawatan gitu. Ning salon-salon awakmu wis disekrap, wis dilulur. Wah, putih luar biasa. Ya nadyan ana sebagian sing ireng, ning wajib ireng kuwi pancen. Apa rambut ki lho nggen sirah ki lho Nduk, kuwi kudu ireng. Lek putih kudu semir kuwi. Ha iya. Mboten pareng ngono kuwi. Engko tak kandhake karo Pak Sunoto lho. Ora. Niku Ora Pak bojo apa-apa. kula mulai nakal, Pak. Nggih. Nggih. Arep nembang apa iki? Wis Kula diparingi badhe- katresnan karo Pak Sunoto. Ayo. Nggih, matur nuwun Pak Sunoto. Utawa nyuwun prisa karo Pak Sunoto ngersake tembang apa? Ngersakaken Sing tembang klasik apa, lho, Pak? Pak. Nah, Kelinci ujo lho. Wah,
klasik iki kelinci ucul. Iya, sip luar biasa. Pancen piyai lawas kok ya. Ya Allah. Nek midhangetke wayang ya ora mung ning YouTube tok ning radio bareng merek nasional. Ayo. Kayak Batu Limo niku lho suarane Bu Kesi gemblenggeng. Kelinci ucul. Pelok barang. Ya. Yen Bu Kesi larase pelok barang. Lek Mbak Tuti pelok slindro campur. Iya. Monggo Bu Kesi dawanipun. Nah. Aduh, kelinciku Monggo Bapak Haji Gus Sunata lan sedaya para pepunden Bapak Ibu anggota dewan sugeng laras mugi-mugi saged kangge jampine saya. Ya. Matur nuwun Bapak Sunata. Pripun Bapak swanten kula? Senadyan to pun manak papat tasik sae mboten Bapak. Oh, sik ngene lho Pak aku jare. Ngendikane Pak Sunata suaraku jek ngene wae. Ora mung Pak Sunata aku barang ya ngene suaramu. Tenane. Terus ngene bar kuwi. Ning sampean karo aku senadyan to wis kaya lemu jebrot kaya ngene iki apa ya sik cinta, Pak? Jek Aku sayang kaya mbiyen. ora mung aku tok, angger wong lanang ngger takoni bojo, "Piye Pak awak aku kelemon ora?" Jawab kuwi bingung aku, tenan. Ora mung aku tok, kabeh piye kakung takoni bojo ngene, "Piye Pak awakku wis kelemon apa ora?" Ki jawab piye mesti salah. Lek jujur kelemon, oh pancen ya manake papat ngono njaluk ramping terus, wis salah. Lek omong, saiki ramping kok Bu ora kelemon. Alah fitnah ngapusi senang ngapusi karo bojo, ora enek penere nduk. Dadi pamane bojo kok takon, "Piye Pak, aku kelemon apa ora?" Langsung nyumet rokok diakep ngene wis ayo. Ngono ae beres ayo. Tenan lho ya, sampean walaupun aku kaya ngene tetap cinta lho ya. Oh, cinta. Jangan menduakan aku ya, Pak. Tidak mendua, namun mentiga. Loh, nakal to. Tegese Penontonnya satu ngerti. aku sayang kepada kamu, dua kepada orang tua, tiga kepada anak-anak. Alhamdulillah. Anake sapa mbuh? Oh, layakno. Dhek nek bintang tamu sinden Elisa Orkarus dhek bingungi. Bagusi klambine njaluk anyar, blangkone njaluk anyar. Apa njaluk tak rabekne karo Lisa ye? Aja kaya ngono, kuwi mung drama ning panggung Bu Kesi. Ning dari lubuk hati yang paling dalam dan paling suci, cintaku hanya untuk seorang Sukesi Rahayu. Itulah tekadku. Amin amin ya rabbal alamin. Matur Ben nuwun. seneng deh. Jelat ya Pak, iku yo bianter. Seneng ya sampean nek bolone. Sampean ya ngono ki padha Pak Cahya. Lah ya kuwi ya kancaku kok ya. Kuwi ya penonton sing luar biasa. Mergo penonton wayange beraneka ragam. Enek sing rene butuhe nggatekke lakon, nggatekne wejangan, nggatekne gending. Ning ya ora sithik sing ado-ado teko omahe tekan kene butuhe mung arep nyawang sinden. Sing teko rene butuhe nyawang sinden wong ya teko. Nah, kuwi lho para garangan-garangan kuwi lho. Lah iya. Ha iya. Ya Bu. Mangka iku dadi Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Tris Tiron. Kula meh kesupen Pak riyen ate jenengan timbali ndalang sakeluarga wonten syukuranipun Pak Tris ing Tiron. Ya apa? Mbah Sukron, Mas Kangko karo awake dhewe kelir telu nalika semono. Ha iya, wis suwi Pak Tris ora wayangan. Ndang kok nduk ngenteni mangsa sing pas. Ugi matur nuwun dhumateng sedaya para warga masyarakat Kediri Kota ingkang kepareng rawuh nadyanto sonten udan kados mekaten jenengan kepareng rawuh mriki matur nuwun mugi-mugi dados amal ingkang sae panjenengan pinaringan murah rejeki utange lunas kabeh. Wes sing amin banter utange akeh nduk. Ha iya.
ngalor ngalor neno tepung gelang mung neno saiba bunga rasaku yen mulih bakal lan ugi matur nuwun kejawi dalu menika dipun siaraken lumantar YouTube Kuntadi Channel ugi dipun giaraken langsung lumantar Ndoho TV Kediri. Oh iya, biyen awake dhewe pengen ditayangke ning Ndoho TV diriwangi mbayar nduk kanggo promosi. Iya nalika semono. Lah kok saiki malah mau sing bagian kebudayaan acara kebudayaan Ndoho TV kepareng ngersakake mendownload rekamane awake dhewe ana ing YouTube Kuntadi Channel banjur arep ditayangake lumantar Ndoho TV. Monggo Mas, monggo. Mboten dados napa-napa ingkang baken budaya tetep ngrembaka. Wah iya ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Monggo Bu Kesi dipun aturaken langgam kelinci ucul katur dumateng Bapak Haji Gus Sunata. Dados digoleki nganti temu gelang paribasane jebule ketemune malah ana kandang. Kelinci kuwi uga dadi filsafat hidup lho Bu Kesi, tegese padha karo bondo. Sing jenenge bondo utawa rejeki iki sangkan paran. Lah digoleki lek pancen dudu rejekine paribasane dhewe mbanting raga meres keringet tekan ngendi-endi. Lek pancen dudu jatah rejekine ya ora bisa kelakon. Ning kosok bali yen pancen wiki nodrat dadi rejekine, mbok ning omah wae bakal entuk wujude nugroho. Ya. Mula ya kuwi dikersake karo Bapak Gus Sunata pancen filsafate luar biasa. Men uripe menungso ki semeleh. Watone menungso membangun kebaikan kepada komunikasi dengan Tuhan Yang Maha Esa, ora perlu njaluk mengko awake dhewe mesti ditata uripe karo pangeran. Mangga, lajeng. Kendo keburu nafsu montang manting ya nduk ragate piye Selamat sukses DPRD Kota Kediri yang tercinta. Amanah berkah untuk rakyat yang tercinta. Oh meneng ya we, ngomong ya, ora tau ndalang ya, ngomong ya. Lu men gumyak, men semangat, men sigrak kok ya. Yoh. Cik, lu. Ganggu ya lho wis sampean iki. Oh, aku gayengke kok ganggu piye ora. Ayo. Yuk. Aja keburu
sembah nuwun. Jan Bu Kesi. Kuwi nek cah cilik nek wedok turan kendel ning kono ki sapa Bu Kesi? Ya Allah ket mau lho mirsani jenengan ket sore mau lho Pak. Ayo. Iki kok cilik aku mbiyen nalika aku nonton wayang mesti ngene iki. Oh, Nduk, kuwi rada takoni. putih lek kuwi, sampean kan rada ireng biyen. Yo, aku ya meh mirip kaya dheke. Aku mirip kaya iki. Nduk asmane sapa, Nduk? Ya Allah, cah wedok kok ndelok wayang. Biasane langka lho cah wedok ndelok wayang iki biasane cah lanang-lanang cilik-cilik. Kok sampean kewendel? Jenengmu sapa? Kan ngadeg karo Bu Kesi, tak sangoni nggo. Nyelem iki. Iya. Kok wedi ditakoni? Namine sinten, Nduk? Yeni, Yeni. Yeni Arama. Kelas pinten? kelas 6, Kelas 6 SD. SD pundi? SMP 2. Kok nah iki tak takoni Bu Kesi penasaran iki lho ket sore malah nyelem iki kene. Kok iso nonton wayang iki sebabe pengen piye, Nduk? Pengen piye? Marai piye? Kok iso seneng wayang? Guru wayang lho, Nduk. Ayo. Kene. Ora usah wedi karo Pak Dalang rasa wedi. Pak Dalang ora galak ya. Ora galak aku tuh Takonan apa? Takonan apa? Nduk, sapa mu asmane? Sinten? Yeni. Yeni ya. Banter cedak. Yeni, ya wes, Yeni. Cedak Kenapa kok kamu malam ini mau nonton wayang? Sebabnya apa? Rapopo? Sebabnya apa kok pengen nonton wayang? Nonton lakon, apa nonton sinden, apa nonton sing nabuh? Seneng karo wayang nggih? Seneng. Jenengan kula sangoni dhuwit 200 purun. Lah bocah tek apik men kaya ngono, sangone 200 kok gedhek. Mang nyonto sinden-sinden ilang ngerti sangone lek wajahe kaya kotak amal kabeh. 200.000 nggih sekolah purun. Purun nggih. Lah ngono sing mantu. Mau ngene gedhek kok. Mau ya. Oh, tidak Dalang Rana. Ning enek syarate Pancasila sik. Ayo sing kendel. Pancasila. Nduk tak omongi, sing kendel kaya Bu Kesi ki lho. Aja kok getak nangis engko. Wah wis ora. Ayo. Sing kendel dadi anak Indonesia itu harus pemberani. Ndak usah malu-malu walaupun kita itu wanita, kita itu Sri Kandi Indonesia. Nah, ya, sok sampean lek gede pengen dadi apa, Nduk? Jawab, ayo. Sinden kaya Bu Kesi kendel. Apa dadi apa? Hah? Sinden. Sinden. Iya. Tenan, berarti lek pengen dadi sinden coba, sampean tak warai nembang sak garis tok wae. Sinden lho, Pak. Ayo. Coba diterake tok, mesti gampang sampean iso mesti. Diterake sithik wae ora apa-apa, sing kendel. Oh, lek dadi sinden iki mentale kudu baja. Nyawang penonton sakmono mbeyan kudu ora kenek minder. Sinden iki mental panggung, Nduk. Iya, sinden iki ra duwe isin ngono, Nduk. Ya ora apa-apa, sithik sak garis apa mungkin. Ya, tak warai coba. Ngambara ing ngawang-awang. Buk, ngono tok. Ngono tok wae. Ya terokne. Lek iso tak sangoni neh 100. Ngambara ing ngawang-awang. Ayo Nduk Cahayu, manut Nduk. Diterokke, ndang terokno 100.000. Ayo. Ayo. Muni yo. Nano. Ngambara ing iki tok wae. Nggak, langsung muni. Ngambara ing Dah. lah. Kuwi kurang dhuwur, Nduk. Sing kendel, kurang Sing banter. dhuwur, Nduk, golek ondo. Neng ora apa-apa. Ora apa-apa, Nduk. Pancasila wae, Pancasila ya, Pancasila. Pancasila, anak Indonesia. Apal toh Pancasila? Yeni, apal kan? Hafal kan? Yo Pancasila, tegas. Yo. Banter, Nduk. Banter. 200.000, Nduk. Ayo. Yo, 1 2 3 Pancasila. Yo. Pancasila. Banter. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan dan adilan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Wah, Yeni luar biasa. Apik, Nduk. Nya. 200 nya. Wis, nya ora apa-apa. Ini Nduk, ora apa-apa. Ora nondang nyedak Pak Cahyo. Aja dikek nemboke ya, nggih lebon panci ndak ya. Nggih sangu sekolah nggih tuku pulpen, patelot ya. Salin kene karo abahe kene. Abah abuh ya. Ning sampean sing tetek ya Nduk, dadi lek
Aja Pancasila satu. Aja ngono. Mulai sampean omahe kobong ndang tek lek ngono kuwi carane. Abang tulung entek omahmu. Nah, saiki jajal sampean tegas. Siap. Gerak. Wani ngono tak tambah 20.000. Ayo. Piye? Ayo. Siap. Gerak. 100.000 wis. Ayo, piye? Wani ora? Siap. Gerak. Enggak wani. Enten si Mary niki lho. Sapa? Bapak-bapak sing nggone kono iki. Lha kowe wis gerang kabeh ra butuh dhuwit lek kae san. Lho enten lho, sing piyayine ompong, ketune ireng, rambutnya gundul. Lah kuwi ket mau rumah saku tak sawang jenengan kok mentelengi sinden wae to, Pak. Lah kalau sing ngacung. Lho karo bayangne karo mikir kok ya. Ya, Nduk, ya ni matur nuwun ya, Nduk. Nggih, luar biasa, luar biasa. Jenengan nggih ajeng Pancasila, Pak. Jenengan. Lek kersa 100.000 mboten napa-napa. Lumayan lho Pak, nggih wedangan kalih golek pecel tumpang. Ayo. Nggih. Enggak Pak, jenengan Pak. Ayo. Ampun, mboten purun. Oh ya. Saya matur nuwun lek wong sepuh lek nganti kleru kan izin. Ayo. Lek bocah lek ra masalah. Terima kasih Bu Kesi wis ngaturake iki mau ya kuwi kelinci ucul katur dumateng Bapak Haji Gus Sunoto. Ya. Saiki ganti bintang tamu yang kedua. Kaya apa? Ditanjakake ya. Arum Bali Ibu Umi Hafifah. Wah, Ibu ya. Oke, dadah Mas. Adate yen neng Madangkara melu bapak ngene iki sampean mung dadi sinden harian biasa. Ning merga katresnan lan uga penghargaan dari DPRD Kota Kediri, malam ini kamu naik derajatnya menjadi bintang tamu. Wah. Nggih, Bah. Ning pamane sampean apa? Nggih, Bah. Oh iya. Pamane sampean iki dadi bintang tamu ya wis memper kok, Nduk. Mergo ya suaramu ya apik tenan, penggemarmu ning YouTube ya pirang-pirang. Kula gandeng entuk katresnan karo keluarga besar DPRD Kota Kediri. Ayo ngaturake panuwun karo salam hormat karo kabeh para lenggah. Yo. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ketua DPRD Kota Kediri, Pak Gus Sunoto. Matur nuwun nggih Pak, panjenengan sampun kersa nresnani kula kalian rencang-rencang kalih Pak Dalang. Matur nuwun mugi-mugi anggenipun panjenengan nresnani kula sak rencang, mugi-mugi pikantuk berkah saking Allah, panjenengan sehat, panjang yuswa, terus panjenengan sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Asmane Bapak Haji Gus Sunoto. Su adalah luweh utawa lebih, noto adalah mengatur. Kelebihan beliau memang mengatur warga masyarakat Kota Kediri yang tercinta, itulah beliau. Ngono kuwi, Om. Nggih, Pak. Elok temenanan. Iya. Kelas piro saiki utawa semester piro le kuliah? Alhamdulillah kula sampun semester 3, Bah.
Kuliah neng ndi? Wonten isi Surakarta. Jurusan Karawitan. karawitan. Nggih. Kenapa seorang wanita kok dadak kuliah tur jurusane karawitan? Karena ya kita di zaman sekarang itu sinden zaman sekarang itu harus dituntut untuk bisa berpendidikan, Pak. Kalau bisa loh. Kalau bisa karena kita akan menjadi generasi milenial yang hebat begitu, Pak. Bener. Dadi nuwun sewu yen jaman biyen sok-sok ki ana swara miring sing ngarani sinden ki gampang binyang ngono kuwi. Enek sing ngarani ledek dan lain sebagainya kaya ngono kuwi. Di era sekarang akeh para waranggana sing sekolahe dhuwur, ana sing sarjana seni, ana sing nganti magister, ana uga sing calone uga dadi doktor. Itu untuk menjaga karakter dan kehebatan seorang waranggana bahwa sinden juga mempunyai potensi kehebatan SDM cerdas dan juga luar biasa yang ikut melestarikan budaya marwah Indonesia yang tercinta. Ngono kuwi. Nggih, Pak. Nembang ya, Nggih. Ah, nggih. Coba gandeng sampean iki kondange iki ratune podang kuning. Dasare pirang-pirang saksi sampean rung nembang podang kuning. Ya. Ya, Pak. Ngono kuwi. Mula ditanjakake. Ya, Slendro Songo. Men dibawani engko sak tembangi pisan. Ya. Ya, Nduk. Umi Hafifah Made in Pulung Ponorogo. Natian wujud temong peksi. Peksi iki apa, Manuk, Bah. Manuk. Manuk. Manuk, iya. Manuk apa sing betah ning banyu? Manuke jenengan. Loh. Nah, aku ora iso ning banyu. Jenengan kan sok-sok nggih golek wedi to riyen. Nggih to? Aku to kowe kok ngerti? Iya, pas aku golek wedi tak kom ya manuk kuwi. Nggih. Barang aku mentas lho, endi iki mau? Ah iya, tegese ora kok perkara gojekane ning sampean sebagai orang Jawa kudu ngerti, wah peksi iki manuk. Lah lha iku pamane terus harga ki apa harga? Harga niku gunung. Gunung kaya. Lek ana harga sakembaran tegese Gunung kembar. nah, pinter. Iya, Lek maruta kambil tak kuwetak. Angin, ya. Bantala. Bantal. Bantal dengkelmu mlocot. Anu lemah bumi. Lemah utawa bumi utawa siti, utawa bantala. Bumine sapa, Bunga temi. Iya. Ah iya, kudu ngerti ya ngono ki ya. Iya. Nggih, Pak. Ya, bacotno neh tak oncekane neh lek enek sing angel ayo. Bronto apa? Bronto niku hati. Hati utawa Tresno. Tresno 100. Terus? Halus manis nangsa make. Neng semake apa? Nyenengne. Ya, pinter. Terus? Wasuwenggan Nglelono? Mencari-cari, Pak. Mencari-cari atau mengembara. Ya. Terus? Goleki si podang jenah. Jenar ki apa, Kuning.
Jenar iki apa ora wong duwe gawe sing diudhek rupane coklat kae? Niku jenang, Pak. Jenang. Jenange apa ora sing nggih tali nggih ngumbuli layangan kae? Benang. Benang. Benange apa ora ning kolam kae ngene kae? Berenang. Oh, berenang. Iya. Berenang apa ora atine marem banget kae? Senang. Pinter. Kenek pisan, ayo. Terus. Iba bunga senangnya dalam hatiku. Sing takon sapa? Uti terjemahane dhewe. Iya. Ya ning bener, iba bungae atiku, senangnya hatiku. Bener. Nyanding bisa dadi luar biasa. Waranggana juga mempunyai filsafat yang sangat hebat, Saya tak takoni sampean mbendino nganggo gelungan. Nggih. Tak takoni sebabe apa sinden nganggo gelungan nggone kok ning mburi ora ning ngarep. Soalnya nek ten ngarep nggih saru to Pak nutupi wajah. Kuwi lah jawabane cah cilik. Ning ada filsafatnya. Pripun? Ngopo kok gelungan ning mburi? Mula wong wedok diarani kanca wingking. Jadi pamane rapat sesuk hidangane apa? Konsumsine apa? Kirangan kanca wingking tegese ibu-ibu. Walaupun gelungan ki ning mburi tur ya kuwi abot. Walaupun seorang wanita memegang kewajiban yang sangat berat namun tetap dilakukan untuk ketentraman dan juga kerukunan dalam rumah tangga. Ngono kuwi. Nggih. Ngopo kok sinden nganggo sandal jinjit terus sing jinjit kok mburi ora ngarep? Mungkin nek ngarep nggih saged jengkang no, Pak. Kuwi jawabane cah cilik. Lah Lah jawabane filsafat utawa piwulang, ngopo kok sinden nganggo sandal jinjit sing jinjit kok mburi? Wong jinjit ki pamrih men iso nyawang sing adoh. Tegese seorang ibu yang baik tidak hanya memikirkan sekarang, namun juga memikirkan jauh ke depan tentang cita-cita anak yang bisa diraih untuk mengangkat harkat martabat keluarga itu sendiri. Nggih, Pak. Ya. Bodang kuning oleh Umi Hafifah. Bodang kuning adalah doa terbaik untuk kota Kediri. Bodang adalah burung yang bisa terbang. Kuning artinya adalah emas. Semoga warga masyarakat kota Kediri mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan. Ya. Monggo, ya yuk tetes. Esok awan
Terima kasih, terima kasih. Luar biasa elok temenanan. Mergo pancen wis titele wae sing juluki dudu aku lho, Nduk. Kuwi malah para sing tresna karo Umi Hafifah. Nalika sepisanan biyen ki melu awake dhewe nyumbang lagu ya Podang Kuning akhire viral melejit jenenge nganti saiki. Ya. Bunci kagunan sing kaya mengkono akhire iso ngangkat harkat derajat seorang sinden. Temenanan. Bareng saiki dadi sinden ning Solo, tanggapane ya ora nate leren dadi bintang tamu ning endi-endi. Ha iya. Wis opor bebek cukup awake dhewe. Terus kos ya ora bayar. Ha iya, bayari mboke pisan. Dheweke tuku laptop, tuku apa wae pirantine kanggo sekolah ya iso tuku dhewe. Ha iya. Tanpa dheke dadi sinden apa kelakon dheke numpak pesawat ora bakal. Mergo dheke iki iso nembang apik, seneng karo budaya, duwe kagunan, akhire iso numpak pesawat tekan ngendi-endi. Ha iya. Wis kaya ngono kuwi katresnan saka Gusti ingkang nyipta jagat. Yuk ngaturake lelagon. Meneh, Nduk. Apa? Lali janjine sing nembang sapa? Nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti Retnawati, Mbak Wanda Mara dan juga Mbak Uun Febrian dari Menjumeneng. Kotak tang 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 berpacu dalam melodi ya yuk. Datang penontonnya pada pulangi ngopo ora seneng lho nggugahi bojone nggugahi anake putune tutik iki lho tutik yeger kabeh langsung nyedak ning Mbak Tutik terus nyedak nggen panggung ayo nyawati watu ndak boleh begitu kenapa nanti saya pulang loh jangan pulang, nanti pulang sama-sama dengan rombongan. Jangan pulang sendiri, rumahmu jauh. Lah tapi kalau di sini saya disio-sio begitu saya juga nggak mau. Apa enek basa Indonesia disio-sio lho ora. Ya ndak apa-apa ya, Pak ya. Aja mulih dhisik, tetep bareng karo bis rombongan. Engko tekan Kretek semampir tak dukne. Pak tadi saya di bis itu saya digoda loh. Digoda sama siapa? Iya, aku tadi digoda sama Mas Hendri. Iya. Digoda gimana? Enggak, tadi kan aku kan nganu toh depan, dia di belakang Mas saya. Hendri yang gampang itu, yang kepet-kepet itu toh? Iya, itu. Hendri jangan ngepeti temanmu, nanti tidur lo ya. Kan begini Pak Cahyo, kan gimana? tadi kan saya duduk di depan kan. Ya. Lah di ngisor itu ada bolongan. Di ngisor. Di ngisor anu jok itu ada bolongan. Itu tangannya tuh merogoh-rogoh gimana gitu. Iya. Terus aku kan bertanya, "Hen, kamu kenapa kok merogoh-rogoh dekatnya Mbak Tuti? Itu loh minumanku, Mbak. Tolong diambilkan minum gitu." Katanya minumnya apa? Enggak ada. Di sini adanya cuma susu. Aku bilang gitu. Terus dia tuh, "Ya nanti Mbak ya diambilkan nanti aja gitu." Terus anu toh, aku tadi pas di penginapan itu toh Pak. Itu kan enggak, itu kan pas aku di penginapan itu kan aku mau ngasihkan susu tapi dia enggak berani naik padahal biasanya dia tuh sering naik-naik loh. Ayo, neng aku bener ke Hendri. Iya, kenapa? Yang pakai susu mesti Hendri ra gelem aku malah bener ke. Lah kenapa? Timbang dek engko semaput keracunan susu kedaluwarsa. Ayo. Belum, aku belum kedaluwarsa. Aku kan baru 20 tahun. Oh iya, masih diinget-inget ya. Elok tenan. Yang tengah Mbak Wanda. Kalau Mbak Tuti tadi dari Ngawi, menika dari Widodaren Ngawi. Mila piyayinipun jan kaya Widodarin darat. Wah iya. Saka Kayangan Dandang Mangure. Yang tengah juga dari Ngawi menika Pak Gus Sunoto, Mbak Wanda Mara Ngawi. Jogorogo ya, Nduk?
Nggih, Pak. Jaga-raga wah jan. Sampeyan iki saya suwi awake saya dadi, saya subur, saya cantik, suaramu apik, aku seneng dadi. Seneng karo kabudayane ngene. Sing kerasan melu bapak ya, Nduk. Nggih, Pak. Men bapak awet enom ya. Kalau Bu Kesi pas saya utawa capek utawa izin ngono, aja wigih ringo-ringo, jangan sungkan-sungkan untuk menggantikan Bu Kesi, ngene ya. Nyinden maksudnya. Gelem to? Purun. Nah, aku tuh gelem ngono ae. Golek sing kaya apa to, Nduk? Nduk, ayo. Nggih, sugeng dalu Nak Uun. Wah, dari Surabaya ya. Lho, mboten, kula Mana? Madiun. Oh, Madiun. Kok- Madiun, Abah. Oh, Madiun. Lah, seringnya kok pentasnya di Surabaya, Jakarta itu Saya kan panggilan. panggilan. Iya, maksudnya dipanggil tanggapan di sana Dijo. gitu. Iya. Oh, gitu. Terus pendapatnya Mbak Uun tentang acara wayangan yang digelar oleh DPRD Kota Kediri gimana? Lho yo senang sekali no pendapat Kok saya. senang? Ya kula saged tanggapan ten mriki lho Pak Yoyo. Heeh. Selain itu apa nih? Selain itu nggih antusias penontonnya niku wah anteng sedaya lho Pak Yoyo. Nggih. Kompak kabeh ngingeti rene. Heeh. Enek sing madhep mburi siji nguyuh. Mboten mosok uyuh ning kono ya. Ora oleh ya Un ya. Mboten no. Heeh. Aurat. Hah? Kan Apa? membuka aurat toh. Aurat enggak boleh ya? Ya ndak boleh. Bener. Oke. Pinter mengerti aurat barang. Mongkon bedinane gur misah-misuh lho jaku ya. Astagfirullah, mboten. Mboten ya? Mboten. Syukur. Berarti isu ya, isu. Isu niku kula kok misuh masyaallah. Wah, sing misuhi tuti ya. Ayam. Mbak Tuti nek. Oh nggih, bloke. Jembarke. Tulungane sing wis jembar-jembar dijembarke blockinge. Ya. Dibawane apa iki? Ya, lali janjine. Ayo. Napa Mami? Ayo. Mami Mami Poko. akhirnya Apa Mami Poko? Akhirnya kayak mucikari. Ndang apa Ayo. Mi? Pangker Pak Yaya. Anggur, ya. Ya, tapi aku didindingin dulu. Sama siapa? Aku sekarang mau didindingin sama siapa ya? Aku mau didindingin Mbak sama Tuti. Kowe iki tuwek lho, aja kemayu-kemayu. Rungokno Ti. Rungokno kupingmu iki. Kok saya tau? Bener uni. Kowe iki kemayu banget ket mau iki Orang masak ngene, lho. Un. Sekarang sebagai sindan ki Anakmu wis anak kuliah orang lho. tua. Hah? Anakmu wis kuliah kemayu. Oh, biyen. S2 no anakku. Lah iso. Anak S2 Mbak Tuti S3 lho. Dokter, Oh, Lin. Dokter berarti. S3 Seluman-selumun selamat. Dokter. Sing halus ngono lho, Mbak, sampean ki. Ndak bisa Un aku. Kalau halus nanti aku pulang. Lho mulih neh. Bocah agama mutung ora. Oh, ulian. Ndang. Nggih. Hendri. Hendri, silakan dirogoh. Ayo. Langkur apa, Ti? Pangkorinoso. Wah, Rinoso. Ya, monggo. Mangkur laras pelok patet selindro. Ayo. Larasnya biasa, Mas. Pelok biasa. Sebenarnya mau pulang asal mandat loh saking Bugasi. Apa? Kutut manggung bolak-balik. Waduh. Ayo, gosong no ora. Yo, kowe sik Ti, turungane sing Siap. Sesepuh no. sesepuh ayo. Leluhur. Ayo. Kayak disekar. Ayo. Ayo. Kurang kerasen. Lo grogi to. Ora grogi Ti karo kowe gila dek iki. Nene. Yo. Oh iya. Sekarang Pak Yoyo. Sesuk wis bubar ayo. Rina saya karasa Hop, jajal. Sampean Mbak Wanda sing alus dhisik. Iki cara pedah motor iki Honda Beat Mbak Wanda ya. Alus. Panas sisik lagi sok banter. Yo. Karasa seneng ati
iki Mbak Uun cara pedah motor vario. Penuh dengan variasi. Ya. Kaburasine rada reget. Ayo ora apa-apa diresiki. Kula watu. Oh, watu padha karo Pak Sunoto. Ayo. Pripun? Padha Pak Sunoto ya watu kaya. Oh nggih. Nggih. Panjen hawane kok. Ayo. Mboten menapa. Sepenting pas. Pas vario ayo. Mami nggih niki. Hah? Mami melih. Sik sak garis engkas. Aduh. Mau Mbak Wanda kaya beat, terus Mbak Uun kaya vario, selanjutnya Mbak Tutik mesti kaya Honda Pletruk iki. Ayo. Mbak Tutik iki Nmax. Nmax iki helme mlebu loro e. Gudi bagus. Gudi yo. Apa masuk e dhek. Seneng dhek malahan ora. Ayo. Apa ngerti? Ngerti ae ora. Ketok apa masuk? Ketok apane? Nmax. Iya, ombo tergede. Heeh. Kimplah-kimplah ayo. Yo. Yen wis harina Edian, wis dimatne tenan iki ya. Engkel. Aduh, kumat neh ayo. Kan kita perlu variasi Pak Yoyo. Iya. Pletuk ya angel diomongi ora. Apa itu ae? Aku kok meleh lho nek dipaidone. Mulih tak done Bala Dewa ngono ora. Engkel. Ratri. Apik tenan, jan mari gemes pengen ngidoni aku ayo. Idoni karo apa? Hah? Eman-eman iduku, Ding. Nmax. Lah jenengan maraya. Tak idoni ngangge pertalit ben iso mlaku neh ngono lho. Ayo. Pak Yoyo. Zozo. Ayo. Kangka. Mas. Waduh, jan parahyangan. Ayo. Mbak, slametno Mbak Un. Ayo iki. Ayo. Ngene iki ati-ati iki. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir. Hop, bareng cah telu, batin. Cik rok lu. Tutik biasane njliwar dhewe lho. Ora, dhek ora pengen banyol pisan. Ayo. Mbak Tutik aja munggah pelem lho ya nek joget. Aku kok mudhun ning kono lho, ratan gedhe kono lho. Aja ngono. Kuwi Tutik pamane ratan gedhe wong dhek iki kuat lho. Mbok diplites prauto ora mati dhek, jenggelek tetepan. Ayo aniye ngono. Godhok ora iso empuk. Ngerti bosok ayo. Monggo lali janjine trio Madangkara. Oke, dados.
Wandai gur ngene tok lho. Karo mesem tok ngono apike ora ngono. Aku iso mari gemes ngono. Padha karo Mbak Tuti. Heeh, mari mungkuk-mungkuk. Aku nah. Aku nanti aku pulang bareng Pak Yoyo kalau gitu. Numpak dhuwur ya. Salahnya aku disio-sio dari kemarin. Ya bene lho, sapa neh lho ra kowe. Kowe ora duwe nesu to, Tik? Enggak. Ha iya mula kowe. Karena ini adalah karena kalau nggak pernah marah itu suatu ibadah. Ibadah. Iya. Kuwi ustaz sapa sing ngomong kuwi? Anu, jarine sopir-sopir. Ya wis ra apa-apa ning intine apik kuwi positif. Ayo. Anda jan jos kok. Tenan. Gur ngene kok iso arep mesam-mesem. Bae bocah saya dadi. Ayo. Yo anyar, mulai. Mari yo kiwa tengene wis manak kabeh sing sik original yo tengah kuwi lho. Ayo. Anggrene anyar. Ngaku ngelem karo Mbak Uun, ngelem karo Tuti lek bojone ra trima piye? Yo. Lek Wanda kan bar putus. Ayo. Bahaya. Gak Ndak Wanda. Dalem, Pak. Lek mandeg ngono miki aja dikek ngisor kaya mau. Lah pripun? Lah kok bengung petuk karo kancane. Sing kerasan ya ndak melu Madangkara ya ndak. Nggih, Pak. Iki pengrawit enek sing nakal ra ning bis. Mboten enten. Mboten enten nggih. Mboten. Mas Yosi ya mboten nakal to. Wes sing kerasan. Ayo. Apik bocah alus kok. Ora duwe ngantuk. Tur wingi wis curhat karo Bu Kesi. Bu kula niki lek melu Pak Yoyo iki suweneng mboten ngantuk. Lah lucu lho Bu. Ayo. Tur nggih dalange ganteng. Tenan iki tambu dhewe nduk. Yo. Jan-jan mek kowe Ayo. Sampai pagi. Iki apik lho iki. Kanan kiri polahe kaya gangsingan, gitu to. Sing tengahe gur lembeane, santai ngono. Tegese pendiriane teguh ngono kuwi. Ora apa-apa apik, nek digawe ngono kuwi pancen. Iya. Wong wedoke ya ngono kuwi rasa kakean polah pasrah nyoh karepmu Mas ngono ya. Ya ndak ya? Ora kreatif. Monoton.
Lha malah wong lanang iki malah sing basa alus ngono kuwi ra kakean polane mari gemes. Lah tergantung. Wong lanang ora cuma seneng sing monoton. Enggak bisa banyak laki-laki yang mempunyai selera sendiri-sendiri. Kayak ngomong banyak laki-laki yang mempunyai selera sing sendiri-sendiri. Kowe wis akeh karo banyak laki-laki aja aja. Ya enggak, maksudnya setiap laki-laki itu punya selera sendiri-sendiri. Siji ana sing seneng kalem, ana sing kemayu, ana sing kakan pola. Lah itu namanya gambaran hidup ning donya. Lah masa ora enek elek, mesti enek apik enek elek to Pak Yoyo. Ning lek aku ya boleh memberi nilai to. Heeh, gimana? Sampean karo Mbak Un polahe pancen kok jaranan tenan, apik. Nek lek Birgita kok Birgita. Yo! Bahaya, gak bahaya ta? Anu maksudku, Wanda kok Birgita. Lagi kutane Birgita lho dadi oleh Wanda ki alon, santai, kidmat. Ngono kuwi nyatane walah mari wong lanang ndang jilingi ngono kuwi. Lah polahe kaya titik, kaya tutik ngono lah. Guak kuwi malan. Lah ya ngono. Sauri ndak? Pripun, Mbak? Disauri kalau Pak Yoyo selera karo dirimu disauri. Nyapa sahur barang musus ora poso sahur nyapa. Loh, ya ndak apa-apa Pak Yoyo, ndak sauri ndak. Pripun? Ajari, Mbak. Hah? Ajari. Apa jenengan seneng karo aku Pak Yoyo, balik-balik kok ngelem aku. Nggih niku, Pak. Heh? Nggih niku lho. Niku piye? Sanjang Mbak Tutik. Aja manut karo garangan kuwi ya. Manut karo atimu dhewe kira-kira pengen omong apa, Pak Yoyo? Omong manut atimu dhewe. Ndang, madhep rene no mosok ngono kuwi. Nah, mutiar aku ya. Piye? Ndang ngomong bir, Pak. Bir ndang ngomong. Bir hitam. Bir kita. Piye Wanda? Gimana? Anu, Gimana? piye, Mbak? Kowe iki sapa? Jenengan napa remen kalih kula, Pak? Hah? Jenengan napa remen kalih kula? Lah aku pamane remen karo awakmu kira-kira awakmu piye karo aku? Nggih niku kula kan nembe jomblo to, Pak. Jomblo. Nggih. Ya padha. Pripun? Padha. Kok sami? Lah bukan iki sibuk ning kampus terus akhirnya ning omahku ya jomblo. Ayo. Piye lek wis padha jomblone penak piye dhewe ngono terusan? Lancang. Wah, nesu mak erok. Bojone barongoke. Jaluk nang omah tak sunati nek apa piye? Ampun Ibu. Ampun. Aku mbok elek-elek tuwek-tuwek ngene mbok mudin Kediri kene sik gelem karo aku. Sing elek-elek sapa to? Jenengan tetep mesti kakak. Aku mung gedhekne atine Wanda men ora minder. Mergo kiwa tengene jam terbange lek nganti ra medun-medun nganti seprene iki. Dek ben atine kuat lho mentale. Cah loro ora gelem medun lho kuwi. Ayo. Terbang terus ayo. Gluntong deng. Yo. Dasar kowe ndah. Ayo, yo. Coba gamelane lirih ya, Mas. Ayo, men dirasakne suarane Wanda. Monggo, Mbak Tut. Jan-jane kowe nang ngendi? Mutiar. Alah, kok lurah entek lagi. Katmu sajak nyupriyani. Tak Uun. Mbak Tuti. Ayo, tetap teguh di pendiri Anda, santai dah. Kiwa tengmu ben pola kayak gansingan wae tenang dah. Wayahe. Terbang gak turun-turun, ayo. Wadah. Ayo Wanda. Wadah dadi wadah. Yo, tangane. Ayo, Tik. Ayo, tenang dah.
Apik tenan kanan kiri jan polahe kaya kitiran, sing tengah jan lemah sahwat.